Kuali, gambar aku udah ketok iki. Kuali. Kuali lah. Nda. Setan iki. Ana pani. Kuali. Pasang lah. Ayo. Kuwi iki. Pinge. Ping, pinge kok. Tadi tu tu piku pinge. Ah? Itu piku pinge. Matani. Kita tutup. Woi, pagi makan.
Ya pokoknya sih ngono tok e. Anggo anu jaringe. Jaringe apa? Jaringe bidar mandi. Kena aneh. Iya tong kelantong. Iya ta. Iku digawe iku. Terus. Iya mene. Itu keliru. Thank you.